gini dia cacat. Oh berarti cacat ya? Iya loh. Cacat. Iki mamane. Nek. Iya. Nek. Tembangipun apa kersanipun laras wasana. Kagem muka Dimas, Dik. Niki wonten Pak Buka sebelum Pak Panito diaturi minggah wonten pepanggungan. Niki ngaturaken sak lagu riyen nggih, Mas. Nggih, niki wonten pamundhut Lewung saking Bapak Teguh Satrio Kuncoro, CEO Wong Pusat Manajemen. Wah, Lewunge dikira rancake ya, Mas ya. Hah? Kademen aku. Oh, ya no. Tapi lek sisir sampean ndak sido adem. Ada. Yang ini gila, ini gila. Modelnya ngono wis Mas, semakin ngono kuwi. Sinden nih ya, karena sinden kok ngancik remaja. Heeh. Kok terus nyedak ngene iki to omongane ngene iki. Kok ora urungot setahun kas wis meteng pisan. Astagfirullahaladzim. Ora ane bojone. Ngono, tase meteng tuh bertambah usiamu, bertambah pendidikanmu. Nah ngono. Oh ngono. Iku tuh di mana ada suami yang sukses, di sebelahnya atau di sampingnya pasti ada istri yang setia. Bojo ki setiane bojo, kuwi nggawa kesuksesane wong lanang. Saeleke wong wedok kuwi kudune dipanggah dihormati, kudune dielem. Ora oleh wong wedok ki terus dilolone elek iki ora oleh. Soalnya apa? Seorang perempuan, seorang wanita. Wanita itu sampe ngelokne bojone sampean dhewe padha karo ngelokne ibu sampean dhewe. Ngerti ya sampean, ngerti gak? Ibuke sampean ki wis nyetak sampean wis nglairne sampean ki lair ki sorone kaya apa? Sampean kudu ngerti apa meneh sampean wis ngetang ki bojone sampean. Lah, lek meteng ki sangang wulan. Dina ya. Ngono-ngono sampean ya panggah kolu bojomu elek. Sampean iku kudune ya ngoco. Sampean elek bojone sampean elek ora oleh ngelone ngono kuwi. Wong padha eleke padha ngocone. Ya ya kuwi bener aku. Ngene sing apik bojoku tuku. Dadi ki ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rabbi Asya. Ya Rasulullah.
dulur jong lele ake wajib ngaji sapranatani gongan delake iman tauhid bakul sesangu mulia bagus hati ini kerana mampun sering ilmu ini laku terikut lan makrifati uga hakikat mancing rasani sing seru Asta Brata Allah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah ilalila timama batu leren sak wetara yana iya mak iya perkara lakon parikesit wisudan ratu bisa ditutukne sak bubare limbukan sing baku awake dhewe ngaturake apa ta perlune apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan ana ing kene oh ngono ya mak aah iya ngestokke dawuhmu ingkang angka sepisan anakku limbuk ndak kanthi iya ya kuwi ngunjukake rasa puja lan puji syukur konjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala ya Tuhan yang Maha Esa ya yang widiwasa oh ngono mak sing wis malembarake keberkahan tumrap aku lan kowe kabeh sak rombongan lan berkah kanggo para pamirsa ing bengi iki sing wujute kesehatan becik kesehatan lahir uga kesehatan batin mokal tanpa nikmating pangeran aku lan kowe anakku limbuk bisa kumpul lek-lekan melekan tirakatan bareng bengi iki ana ing papan kene no oh ngono ya mak iya ngestokke dawuh iki jane acarane apa kok ketok gayeng kok ketok regeng penonton nganti mbludak iki jane adicarane apa mak ngene ya nak piye iki adicara bengi iki nggih tidak lain tidak bukan ya kuwi memperingati ulang tahun yang sudah ke 8 tahun ya kuwi PT Exindo nggih oh ngono ya mak Exindo 57 haah iya sing wis umure 8 tahun oh ngono wis suwindu nggih mula aku Kang Sarto kowe ora lali wajib mengucapkan terima kasih yang sangat banyak panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih ya kuwi dumateng pepunden kula ya kuwi Bapak Haji Panito SE oh ngono ya mak sing wis maringi kepercayaan marang awake dhewe sak kanca Asta Brata Group plat AG wah ya
supaya paring hiburan, paring lelipur, gelar kelir, gantung gong, wayangan ana ing bengi iki. Nggih. Ternyatane awake dhewe sasap saben bengi, ya saben bengi aku yen ora ana kegiatan itu ki yen dawuh karo aku biyen ki berangkate merintise sempet dadi kuli bangunan kok, Nduk. Oh, sempet dadi kuli bangunan. Saya maju dadi mandor pemborong kecil-kecilan. Iya. Terus sempet uga tahun 2015 panjenengane Bapak Panito dadi pengurus koperasi. Oh, ngono. Nanging mandek Pak Panito madek dhewe ngerek gendera dhewe. Oh, ngono. Mandireng pribadi. Oh iya. Satemah mendirikan ya kuwi PO Bus Exindo. Oh, ngono. Gawe modal selama merantau di luar Nganjuk. Oh, ngono ya, Mak, larah-larai sejarahe. Iya. Apa maneh saiki Pak Panito dalam proses mendirikan hotel sing luar biasa. Oh iya. Daleme awake dhewe sing kulino gawe ngopi ning daleme kono. Wah, luar biasa, daleme hebat. Iya. Ning sesukses apapun Bapak Panito, sesukses apapun Bapak Panito, panjenengane tetep ora dadi wong liya, tetep menjadi diri sendiri. Priyayine tetep sederhana. Tan saka desa kana. Oh, ngono. Kok ngluyui ora desa. Lah iya. Ning bisa sukses nganti kaya detik iki. Oh, ngono. Dasare mung putrane petani ning bisa ngangkat derajat, menjunjung derajate wong tuwa, anak anung anendita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Iya, maaf. Pancen aku ya wis nyekseni dhewe yen Pak Panito kuwi sugenge utawa kehidupane iki wis memang benar diwakafkan untuk masyarakat Nganjuk. Bener, Nduk. Iya. Jane Pak Panito kuwi ya sak liyane wis tak anggap bapakku dhewe, ning ya tak anggap kaya masku dhewe. Kok ngono? Ayo no, padha-padha putra daerahe, padha-padha alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono ya, maaf. Dadi ya tak anggap pakku, ya tak anggap masku. Oh, iya, Mak, iya. Ya mula wak didongakne ya, Mak, didongakne nak. Ana rangkaian adicara ulang tahun PT Exindo yang sudah mencapai umur ke-8 tahun. Nggih. Muga-muga sak rampunge wayangan lan seluruh rangkaian adicara ambal warsa ulang tahun PT Exindo 57. Ya. Semoga PT Exindo bukan lagi selangkah lebih maju tapi dapat melompat lebih jauh untuk semakin maju. Oh, ngono, Mak. Amin. Nggih. Uga ndongake karo panjenengane ingkang winengku kinurmatan Pak Panito sekeluarga. Keluarga besar Pak Panito didongake pinaringana sehat Bagas Wali semangat kemerdekaan. Oh iya. Mula kanggo salam pambuka ora ana eleke yen awake dhewe ngumandangke lagu-lagu perjuangan. Oh, ngono ya, Mak. Kanggo gugah dan membakar rasa nasionalisme ne awake dhewe. Lagu-lagu perjuangan di dhisikne kanggo mukadimah ana ing season 5. Tetap
Sabang sampai Merauke di berjajar pulau-pulau, sambungan nyambung menjadi satu, itulah Indonesia. Indonesia tanah airku, aku berjanji padamu, berjujur tanah airku, tanah airku Indonesia. Wis katur lagu-lagu perjuangan dasare Exindo bertepatan ke umur 8 tahun pas mengeti Agustusan lah yo ulang tahun ke 8 8 ki singkatan 8 dengan landasan Pancasila. Wah yo 8 dengan landasan Pancasila tadi tumbuh oleh tutup mula pas karo Agustusan lah ya kita gawake kelir sing dawa ya son telung set daya lighting komplit ayo uga disiarkan live streaming lumantar Asta Brata Media channel
luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Panito. Panito. Nggih. Saha keluarga besar dari PT Exindo 57 ing samangke sampun gelar ringgit pacucal. Nggih. Sedekah mengeti hari ulang tahun Republik Indonesia. Nggih. Mudah-mudahan semua yang hadir menjadi pahlawan-pahlawan budaya. Tepuk tangan untuk penonton malam hari ini. Bibiat. Ini luar biasa. Nggih, Mas. Mula ngertos wonten mriki kula kalih Pak Haji jan pekewuh kula. Kok ngaten, Mas? Lah wong Pak Haji sugih kaya ngeten mon sedekah kaya ngeten niki mboten neman nih. Nggih. Lah kok kula ditimbali kok nganti ngregani lak nggih isin to. Nggih. Ngerti ngoten kula ora usah bayaran ning mulih nggawa bis siji lak ya itu. Ngoten. Dadi penak. Ijole besek niki gawani ban serep mawon. Dan mula salam hormat taklim bekti kula kunjuk Bapak Haji Panito. Panito nggih. Sedoyo jajaran Muspika Bapak TNI Polri juga lenggah. Nggih. Kala wau simpangan kali Bapak Bupati. Nggih. Tindak rumiyin amargi wonten agenda ingkang sampun dipun racik kalian protokolipun. Leres, Mas. Nggih, nggih, nggih. Mula dalu ndherekke panjenengan nggih, Mas. Nggih, Mas. Nderek binga saben-saben tontonan kok mesti wonten panjenengan. Nggih. Tur mboten lali mboten ninggalke babakan kabudayan. Nggih. Mula gandeng kula dalu niki nderekke panjenengan namung nempel kamardikan wonten pakliran panjenengan. Nggih, Mas. Nggih, sembah nuwun. Monggo Mas Joko Kluthuk. Ayo ora meneng wae ya genti leh bage binage to. Suwan rene iki ora kok aku dhewe ning sampean bareng kan ya juga ikut terlibat, ikut andil. Ya. Ngono lho kok iso. Sehat nggih, Mas. Sehat, sehat, Mas. Nggih, nggih pun. Lho. Piye to iki? Lah kok nggih pun to iki kepiye? Ayo banyak bahasa, banyak kata-kata yang bermanfaat, saya-saya nggawa keberkahan. Ngono lho. Itu. Aku kelek main yang garasi no kelingan morotuaku. Lo no hubungannya apa? Ya sebetulnya apa? Tuh satu angkatan dengan Pak Panito. Sama Pak Haji? Ya. Pak Haji Panito. Satu angkatan, satu profesi juga. Satu profesi. Nggih, Mas. Nggih, bis ngaten niku. Nggih, bis malah morotua kula niku sedina niku iso nangani bis 5. Lho. Morotuamu iso nangani bis 5. Sedina 5. Anu toh sopir toh? Dudu. Apa mekanik? Dudu. Tukang dandani bis? Dudu. Lah sedina sing dan nangnya ke bis 5 ki? Nggih jumbleng nggih anu ngono ki lho, mertua aku ki. Oh alah nggih joglangan adah kalen nika lho. Oh. Alah bis kuwi beda kuwi bis pembuangan iki lah bis transportasi. Ngono. Oh dudu kuwi ta. Ayo dudu lho waduh modele bocah nek kaya gemuk lah ngeten iki. Dijak omong-omongan ini rasa nyandak nggih. Kita malam hari ini lah tinimbalan Kyai Agung nggih. Dari Nganjuk. Nganjuk. Ngono oh, Pak Haji Panito itu beliaunya wah hebat Bapak. Luar biasa. Saestu. Saksok Pak. Pak Haji, sembah nuwun Pak Haji. kayak supel dengan beliaunya ya. Ya saudara sebetulnya tuh. Apa ya? Saudara, aku jane iki. Lah kula nggih nembe ngertos niki. Nek Pak Mas Joko Kluthuk dulure Pak Panito. Iya, saya itu saudara kali Pak Panito. Okay. Mau ketemu karo aku tok sendalu Pak anu. Yeah, yeah. Beliaunya menjawab, "Saudara siapa?" Ngono berarti kan aku saudara. Loh. Loh, sik ta, sik. Sik balen ana kata-katamu ki ora penak to. Kowe kupingmu bosok wis. Lah iya. Saudara? Lah iya aku iki saudarane Pak Panito. Buktinya aku malah kepake Pak Panito to. Nggih. Okay. Sendalu Pak anu. Pak Panito menjawab, "Saudara siapa?" Berarti kan aku saudara nih berarti. Saudara siapa itu tegese tekok sampean ki sapa ngono. Durung kenal. Nah, aku jok luduk ngono lho. Lho. Maksudnya Bapak leh ngendikan ki lho. Saudara siapa itu pengen ngerti sampean ki sapa ngono. Ora ngerti kok diundang. Lho. Wah iki angel nih ki. Angel Mas. Jawab nih. Ora ngerti kok diundang tuh karena beliaunya itu jiwa budayanya besar. Iya lho ketok. Nah, beliaunya lho. Lah iya toh. Ngagem iket. Nah, kenapa beliaunya kok ngerasuk bak-bakan budaya nginggil sangat. Nggih. Karena memakai iket. Iket. Ketok budaya banget. Nggih. Sebabnya nyapa kok nggawe iket? Kuwi nggih helm dikira pemadam kebakaran. Anu iki
Mbok yo dicamong sing kepenak to Mas niki. Lah nggih. Pak Haji Panito iya, iya, kan lho. Pirsa aku budayanya itu lembah mana. Nah gini ngerti. Iya, iya, ini iya. Kan hajatannya kan HUT to Mas. HUT sama ulang tahun Exindo. Nah itu HUT Exindo. Sindu. Yang ke-8. 8. HUT itu apa? Tulisan. Duh. Iya bener. Bener, HUT tulisan bener. Tulisane piye? HUT. Nek diwaca HUT. Iya, HUT kuwi apa ngono lho? Singkatan. Singkatane piye? HUT. Nek diwaca HUT. HUT kuwi apa? HUT kuwi tulisan ngengkel iki. Nggih ngerti tulisane piye? HUT budek iku jane iki. Nek diwaca HUT. Maksudnya ki perpanjangan. Perpanjangane. Perpanjangane HUT. Astagfirullahaladzim. Ya ampun. Iki dalange muda, dalang milenial, ya, ya. Generasi budaya milenial. Kudune nek wis ngejak pelawak sing ber-IQ tinggi ki paling tidak bisa menyelaraskan. Ngimbangi. Ngono lho. Waduh, waduh, Jan. HUT itu hari ulang tahun. Jarene sing ulang tahun Exindo. Loh, kok nah, hari? Loh. Sik ta. Iki yang bleset neh ta iki. Nggih. HUT itu tak terangke ya, iya. Mas. HUT itu hari ulang tahun. Kowe mau ngarep lah omong, Mas Akbar yo ngendikan. Okay. Iki acarane ulang tahunnya Exindo. Mm-hmm. Kok saiki mu mencela-mencela saiki sing ulang tahun hari. Eh, sing bener ndi iki? Lah iya. Ayo. Kok malah goblok ya Mas dhewe ya? Ini lho Mas. Sampe lak takok to HUT iki opo? Terus tak jelaske, HUT iki hari ulang tahun. Lah ya berarti iki sing ulang tahunnya hari bengi iki. Lho, piye ta iki? Aku malah ngebleng. Sampe lo takok. Nggih. Mas Akbar ulang tahun berarti Akbar ulang tahun. Ulang tahun. Joklitik ulang tahun. Ulang tahun. Niken ulang tahun. Lah kowe mau ngomong apa iki? Hari ulang tahun. Berarti sing ulang tahun hari bengi iki. Lho. Wengko sosmi tak nggih dongkrak bis lho wengko. Maksudnya hari ki dino. Wow. Dino ulang tahun utawa nah. Dino ambal warsa. Ngono lho. Ulang tahunne Exindo. Exindo. Nah, iki ngomong tenanan iki, Pak. Ya, iki lho seneng aku ning kene iki. Jauh iki. Exindo 57. Kowe iki kudu ngerti lho, dalange ngagem. Baju putih malah kaya malah kaya dokter hewan to. Ono sih. Bareng aku mau dandan ngene malah kaya dalang ruwat. Ayo beda Pak Isa. Coba ini menginjak tema. Pak Haji Panito itu lah mengerti ambal warso garasi Exindo yang ke-8. Ke-8. Wis pas yen Exindo 57 ya kuwi dadi tolak ukur media transportasi yang ada di Indonesia. Contohnya bis. Ya, mrene wis pas Ponyawi C 57 menika, Mas. 5 karo 7 yang dijumlah 12. 12. 12 ki angkane 1 karo 3. 1 12 kok 1 karo 3 gundulmu iki. Ketane ganteng ya pekok kowe iki. Berarti sampean ki sik konek. 1 karo 2 yang dijumlah 13. Bis kuwi ya dijumlah loh, siji karo loro ya dijumlah telu berarti wis berkesinambungan bahwasanya yo telu iki sing dadi tolak ukur yang menjadi kebutuhan dalam transportasi apa meneh bis loh telu kuwi ora ana liya ya mung sopir kondektur lan kernet. Oh iya gila. Bener iki ya, bener ya. Nek iki lagi masuk telu, iki 5 karo 7 dijumlah 12 angkane siji karo loro jumlahe telu kuwi sing ana sak jroning bis ya kuwi sopir kondektur karo kernet. Loh kaya temu lho lek hitung-hitungan kok temu. Nggih. Loh iki utak tok gathuk. Bocah ki nek biasane hitung-hitungan pinter Mas. Nggih. Biasane mbendino tagihan mekar rokeh iki. Loh. Iya. Ya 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 ya. Ya ora. Nggih. Ulang tahun sing kaping 8. 8. Angka 8 ki bunder mblenduk paribasane angka 1 ana pedote, angka 2 ana pedote, angka 3 ana pedote, ning angka 8 ora ana pedote. Ini menunjukkan bahwasanya pimpinan yang ada di Exindo 57 tidak akan membedakan antara pejabat, antara direktur, antara yang lain dengan yang lainnya. Dadi bawahan dan atasan itu bersinambung menjadikan bahwasanya Exindo menjadi barometer transportasi yang ada di Indonesia. Luar biasa. Tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Exindo. Elok. Ah.
angkane 5-7. 5 menika li iki saka tembung lincah. Weh. Humase lincah, hubungan promosine lincah. Ape. Dan akhirnya Exindo sudah dikenal dalam dikenal di Indonesia. Li iki maki maju. Biyen duwe bis loro saiki 5, biyen 5 saiki 7. Akhirnya berkembang bisnis saya oke. Alhamdulillah. Maki maju. Maju 5-7. Tuki saka tembung tujuannya adalah memberi memprioritaskan kebutuhan transportasi masyarakat Indonesia. Loh, ini Pak. Hebat. Ju ki saka tembung jujur. Jujur ki saka tembung dalam arti kejujuran itu yang selalu ditanamkan bahwasanya lungo kok kene ngantek koklo enteke pira iki ora golek bati akeh, bati sithik sementing silaturahmi untuk mendekatkan rezeki. Alhamdulillah ya ampun, ya ampun, ya ampun. Ngawur iki. Beh, bengi iki ora nyono ra ngira. Ora ngira, mergo ki mau pinter aku ngerti apa, Pak? Iya, sebabe mangan kulup ki mulaku. Perkara kula pengen dadak dadi bahanmu pinter kok iso. Mulai Kang Lenggahe sinten, Mas? Pak Haji Panito. Pak Panito. Ah, saiki dionceki Pak Panito. Nah niki. Ah, soalipun napa? Manggenipun wonten garasi ta menika? Nah, garasi kuwi apa kudu mbok onceki sik? Nah, garasi dionceki. Garasi iki ada bis. Yo ngerti nek ada bis ning nggon basa utato gatok biasane lak temu to. Enggak iki saka tembung gagasan dan idenya akan selalu diberikan kepada bawahannya. Sopir, kernet dan seluruh armada-armada sing terlibat. Raki rasa satu dengan yang satunya tidak akan membeda-bedakan. Loh. Siki sikapnya bijaksana. Iki garasi iki. Elok lho lek iki. Luar biasa. Garasi dionceki lho, Mas. Temu, Pak. Garasi gak ada apa? Bis. Lah bis pi tulisane B U S. B iki saka tembung bismillahirrahmanirrahim. Sluman slumun selamat sak durunge budal mauso bismillahirrahmanirrahim. Lek iki lho, Mas. B U uki usahane insyaallah akan maju. Wong lek wis maca bismillahirrahmanirrahim, insyaallah apa sing dadi panyunane dijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, masyaallah. Terakhir S ki salat aja lali. Mulane bis pariwisata ki anggone budal yen magrib mesti leren ning nggone masjid utawa ning nggone res area. Ngomongi penumpangnya, ayo to nindake perintah yang agama manembah marang Gusti kamur ping dumat di Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya ampun, ya ampun, ya ampun. Bocah rupane koyok sampul surat Yasin gak ya iso. Bahasane ki anu pituah religi. Nggih, leres. Ingkang meranatani beliau Bapak Haji Panito. Panito. Nggih. Pak Haji Panito. Bagaimana kamu bisa ngelenggah ke Bapak Haji Panito? Ngapa dilenggahne wong iso lenggah dhewe dilenggahne iki. Maksudnya ki sampean ditimbali digeret rene iki pamrih lak. Masamu aku mogok iki digeret. Ora kok mogok, maksudnya ki dirangkul. Wok, aku pacare. Talah sak karepmu kok iso. Pak Panito nyen pangapunten nggih. Niki kula merdekne asma panjenengan mbok benten kethak-kethak nyen ki samudra pangasami. Ora sah samar, wis to, rasah samar ngono. Pagi saka tembung paringana panjang umur sehat selalu muga-muga bisa awet momong bu, anak buahe ana ing garasi Exindo 5-7. Alhamdulillah ki lho paringana awet ki lho domongi kok iso. Pak nine niki niate apik insyaallah bakal oleh bebendu ya apik uga. Lho tandurane apik mesti tukule apik. Ya ampun nito to ya to to Tok ya apa jajan? Tok iki saka tembung tolak ukur direktur utawa pemimpin besa Indonesia ora ana liya nggih beliaunya. Alhamdulillah. Waduh jan empat. Wis ki lho tenan. Ya krek kowe dadak mumet das. Kabeh ki tak gawe dadak ki to, Mas. Nggih. Lho ngono. Mas IQ, Mas. Lah kuwi lho. Dadi paling tidak kami tuh bisa sejajar dengan beliaunya. Ngono. Leres. Nggih mboten? Nggih, leres niku, Mas. Propertine bes ana saperangan apa wae, Mas? Lho, ya ana. Setir. Nah, kuwi. Kudu mbok jelaske ngono kuwi ben ngerti. Ah itu sing di dalam-dalamnya bes, di luar under delay dijelaskan. Jelaske ngono kok iso. Apa? Setir. Setir. Setir iki yen ra siset bakale muntir. Nah.
setir nyeno ra siset bakale muntir niku niate Mas Ki niate dadi wong kuwi kudu duweni akhlakul karimah iya tujuan sing apik ora bakal muntir iki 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 golekno nek lak temu perseneleng iki wong e lagi personel bar setir perseneleng per persatuan dan kesatuan harus kita tanamkan bahwasanya kita Isol. Ingat kita adalah warga Indonesia berbineka tunggal ika berbeda-beda tetap satu jua luar biasa pesan kemerdekaan menanamkan persatuan dan kesatuan NKRI harga mati Pancasila sakti duduk sama rendah berdiri sama tinggi maju tak gentar membela yang bayar ini salah satu bentuk membela yang bayar ki salah lho kleru maju tak gentar tuh membela yang benar saiki ora dibayar ora dibelo tak omongi iki. Oh iya nek kuwi pas pilihan kok kuwi beda. Bener. Dadi preso. Iya. Se iki saka tembung sedekah. Waduh, wajurin. Aku seneng lho. Lin bengi iki tak wenggon nggih. Apa mengeluarkan satu ke kowe penak mek kongkan kekonan kene mikir mumet ya. Se menika sedekah insyaallah beliaunya Bapak Panito sedekah ki insyaallah bakal oleh berkah. Wong sedekah ora bakal roboh, sansaya kokoh. Nah, insya Allah bengi iki sing rawuh iso budal umroh. Bapak. Iki apik abar. Iki kalem karo ngrumpi. Terus nek leng apa leng? Leng. Leng. Leng menika saka tembung alhamdulillah penonton sak menimbane iki leng iki lenggah sekeco. Mantap. Temu ora? Temu. Lenggah sekeco nimbali panjenengan gelar budaya. Nah. Panggung ombo ditekakno sound system apik diunekno daharan yo ditokno sik nimbali para-para tangga lan keluarga apa meneh karo waranggana lah sing tak pikir nyeluk jogetik pokoke neraka iki engko bayaran piro ora sah mbok pikir iki engko mesti ditampa ditampa lho Pak ngono lho perseneleng setir ana meneh Mas apa Pak jog Jok iya melu ta. Jok. Rene-rene joke piye? Jok. Jok iki saka tembung ulang tahun Exindo 57. Iki ora bakal lali nimbali jok kritik lan jok lutuk. Oh. Hebat. Apa ne? Iki. Ayo. Mlakune bis ke lak gumantu ngono. Angger enek-enek. Gas. Gas leres. Ora iso mlaku. Gas kuwi apa? Ana huruf G A S. G iki saka tembung giat. Karyawan yang ada di Exindo 57 ini giat ora lumuh karena apa beliaunya punya misi Exindo 57 akan lebih maju loh ame aki amanah yang diembannya akan dilaksanakan dengan baik dan benar S-nya S ki saka tembung sosialnya tinggi numpak bis dadi sopir yen enek pengamen yo diwehi loh sosial dulu Pak tak koyo temu to iki mau napa ana negas mesti sandinge ana rim rim mbok rime dilangi ben bosok lho ayo tetep gawe kuwi wong iki keamanan kok iso rim sing gampang guyu ngene rem menika R menika saka tembung rem nah gitu rem menika saka tembung karyawan yang ada di Exindo 57 R menika ramah makasih ya bos ya iya iku kudu bodom karo kene kudu bodom ramah Pak kondektur sopir lan kernet pi ramah-ramah selalu anda pasok iya ekonomi keluarga itu yang diutamakan loh iki lho Mas iki hebat M ki mangan ora mangan dilakoni bebarengan. Loh ini biasanya sokolo ki kan dadi sopir ki sokolo menangan, tapi Exindo 57 ki ora duwe jiwa menang, ora duwe jiwa idealis, ora duwe jiwa egois. Sopir kernet karo kondektur kuwi bareng mlebu warung ya sing sopire mangan rawon, kondektur karo kernete ya mangan rawon. Lah iki kesetaraan tidak membeda-bedakan. Beda-beda nih Pak. Kilo. Wis, entek Pak. Ana rem, ana gas sik kurang siji. Ah. Kopling. Nah. Koplinge urung cakep. Yo, penting niku nggih anu. Kopling. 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 Kop iki saka tembung kokopen pop kopi yen panas kuwi ngono. Kopi yang ngokop kopi iki kokopen tegese unjuan kopi pas panas kuwi ben ora ngantuk dadi yen nyopir ben iso konsentrasi lah
Leng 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 wi eleng eleng yen nyopir ki ngati-ngati mergo nyambut gawe ki duwite dienggo murakabi keluarga sing ning omah. Mergo yo nggawa wong akeh. Nggawa wong akeh iki lho Mas ki lho. Top-topan. Top. Dadi paling mboten mriki niku pun teruji dan tertata. Leres. Mula yen sopir-sopir ngriki niku kula acungi jempol selalu menaati dalam berlalu lintas. Biasane sopir ki yen menggo sok ngleweri ora kelingan nalika nganan ya kudu rating nganan. Ngiri ya kudu rating ngiri. Lah ini yang harus kita terapkan dalam berkendara. Mula nggih keselamatan untuk menjaga keselamatan masing-masing. Kuwi nggon sen kanan ya harus beloknya kanan. Kanan. Nek sen kiri beloknya harus kiri. Ora mesti. Lho kepiye to? Lek sen kanan? Nek ratinge nganan ki menggoke nganan. Lek ratinge ngiwa? Menggoke ngiwa. Urung mesti. Kok urung mesti? Kowe to Gatot Kaca apa ora? Gatot Kaca ki lek pas wayang wong kae tung tung blang dandu dandu tak tak blang. Kiri teng endi? Kiwa. Kok menggoke nengen ngene? Oh alah nek pas sabetan ini kae to. Trisir real trisir. Ha iki ratinge teng kiwa ya. Tak menggoke nengen kok iso. Iya mboten. Saya tak bisa dipadani Gatot Kaca. Lah lek ngomong lek ratinge tandone kiwa menggoke kiwa. Tandone nengen. Nengen. Burung mesti wong angon bebek ngepres mboten. Oke okay, ya. Seblak kene. Ayo. Iki tandone ndi? Tandone ning tengen. Bebek kok ngiwa. Bocah iki ketoke rupa ram. Dayane ning pikirane cerdas lho. Nggih cerdas. Iya. Oh iya wong ngono. Ning ora mesti kok ya. Burung mesti. Mula keselamatan tuh gumantung saka kendaraan. Loh, kok saka kendaraan? Saka pengendali pengemudinya. Nah, ya kendaraan. Kula muga-muga dalu niki anggenipun gelar budaya. Insyaallah panjang kahipun Bapak Haji Panito pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sedaya jinangkung mboten wonten alangan setunggal punapa Allahumma. Amin. Amin. Kersanipun slamet dayanipun diajak selawatan kados panjenengan wau sekeca. Oh, ngaten nggih. Nganjuk niku kota religi. Nggih. Mula ingkang lenggah mulai ibu-ibu mutakarom, bapak-bapak ingkang kusuk anggenipun ngibadah. Leres. Nggih. Mula pamripun menapa to, Mas? Pak Haji Panito niki. Nggih. Mula diarani Pak Haji Panito. Ki. Paitane mung krana niat tur duwe jiwa to ki tobat. Mula yen wis nawahi tune kuwi niat lan atine iso tobat, insyaallah hidayah munggah kaji ora angel. Amin. Gen kula nu enten. Tukang nebas pari niku nggih entuk hidayah iso budal ngaji. Mung sak nebas pari. Nggih, budal ngaji delalah kusuk anggone ibadah bidal teng Madinah kondur teng griya niku jenenge ora Haji Prapto mboten. Lah sinten Mas? Haji Basri. Kok Basri? Mula mbiyen duwite entuk asil munggah kaji ki leh nebasi pari. Oh. Mula ganti Haji Basri. Basri. Nggih. Terus niki insyaallah kula mbijang 5 taun kas pun daftar minggah kaji. Amin Mas Jo. Jeneng kula ora Jo Klitik Melih. Lho lah sinten Mas Jo? Mengke Haji Sokeh. Kok saged Sokeh? Lah kula leh munggah kaji duwe sokongane wong akeh. Mboten. ditanggap tulung agung lumbuke Jombang lumbuke Tosono lumbuke nggih munggah kaji. Amin. Bojone niki nggih ngoten. Nggih. Bojo kula biyen niku alumni. Alumni napa Mas? Guyangan. Biyen. Ora apa-apa nyapet. Ora kok masa lalu kok. Wong iki luwe becik dadi wong elek ning iso apik tinimbang dadine apik ning tundone elek. Leres Mas. Mantan riyen ngriku dan insyaallah nggih sami 5 tahun yang akan datang badhe munggah haji, tapi bojo kula lak jenenge Naning. Sampeyan mulih ke tanah suci kula ganti jenenge sanes Buajah Naning tapi Buajah Mutmainah. Lah kok Mutmainah? Mergo mbiyen kulino ngemut barang sing ranggenah dadi. Alhamdulillah. Sing alhamdulillah sadar. Sing ngerokok Mas, ngerokok. Oh, ngerokok. Ngerokok itu. Oh, ya ndak sing ora apik ya. Apik wong itu kan kadang-kadang itu mengganggu kesehatan. Iya, iya benar. Nggih, nggih. Religi nggih. Iya, religi. Nggih, nggih nyuwun larasipun pelok, Pak. Pelok. Niki kudu kalem ngoten nggih. Suarane ngungu ngoten. Nggih. Pakde, coba Pak pelok.
sing gender ada sing dalu pak. Kita akrab. Akrab niki kula mboten mboten lali niki sing pegender jeneng keng Malaysia menika. Nggih. 666. Bapak Datuk mari nggih sing dalu pak. Datuk mari nggih. Coba Pak, nama siapa itu Pak? Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamu sing gender gue telok kaspin telok kaspin gundelmu ini kentolnya kok ngawal kentol tak telok telok kaspin lah kok kentolnya wireng tau pak hei batu enak-enak arpe sulawet kelihan telok tak kira mau yo salah tiba-tiba dengkul seksi ya tapi sholatullah salamullah ala Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ono kembang-kembang nongo kembang nongo kembang menur. Insya Allah Bapak Panito binjang sakit panjang umur. Sholatullah ayo bareng-bareng salamullah ala Tuhan Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Nabi insya Allah warga masyarakat nganjuk tambah barokah nindak ke agama. Sholatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholali. Mas Joko Duk. Napa? Duk. Ayo ben rada barokah kok iso. Gawe napa? Iso masyaallah. Dagelan padha budale kok iso. Sangmu ki apa lho rene iki kok iso. Rene iki golek sangu nyangoni. Ayo. Ana banyu basane toya. Ape. Terus. Ayo piye iki? Ana banyu basane toya ya sing nabuwi jenenge yoga kula dongakne penonton sedaya benjang saged ahli suwarga. Matur nuwun Bapak Pandit Bapak Panito. Bapak Panito. Matur suwun, Pak. Kok matur suwun, Pak? Ya terus gawe kata-kata. Engkang sampun gelar budaya. Insya Allah derek ndedonga. Mugi-mugi sedaya panjang yuswa. Matur nuwun penonton sedaya. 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 Nah, engkang sampun ugi mirsani budaya. Salat wengi aja ditinggalno. Tinggalno. Mugi-mugi panjenengan asal berkah saking Kang Maha Kuwasa. Asal berkah lho. Coba ngomong iki. Jangkrik mumet ngawur iki yo. Ayo yo tenan, tenan. Yo yo yo. Terima kasih seluruh para sopir. Sopir yen kerja aja nganti mampir. Lah iki pikirane kenceng jo kakean mikir. Insya Allah waras ora kentir. Kaya cocok. Cocok. Ayo. Ayo. Bapak sopir dibantu Bapak kondektur. Bapak kondektur. Keuangan harus
harus diatur, jangan telidor, harus taat jalur, karo penumpang kudunya dulur. Kayo temu, kayo temu ya. Hebat ya, luar biasa. Ampun, ya ampun. Perman kulo pingin iki. Isa ya, isa. Eling, kula melengkang numpak kendaraan. Ojo nganti kebut-kebutan, dimen roran nambahi kecelakaan. Untuk mengurangi banyaknya korban, korban ciloko akeh banget. Muloyen nyabrang kudu ingat-ingat, Pak polisi ngatur ben ramumet, lalu lintas ben ora macet. Iso yen hebat luar biasa. Yen wis macet dadi kampiran, akeh pelajar ketinggalan pelajaran. Sing dadi pegawe telat tindak kantoran, sing dodol pecel nganti lali rakatoan. Rasulillah wa kulli mujah itilillah bi adil ya Allah. Iki monolak jeneng ini kan bareng kondang rata uleren. Ayo mentawai bingung ketemu. Bocae ayu di sawang kaya sajen. Bocae ayu di sawang kaya sajen. Senajan gawe kebaya sinden iki ngetren. Iya isa ta. Ngawur iki ya. Dalange jenenge Mas Akbar. Bar. Sing dipikir iki gendang bubar. Engko ra mulih ngenteni bayar. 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 Ayo. Ayo. Iki aku terus piye? Ayo dasa karepmu ngono. Yen ra bayaran yo gone ambyar. Betul. Yo iso ya. Iki bocah iki cerdas kok, Mas. Cerdas. Yo, ayo. Nggih, sedeng dalu. Dan awakmu cilik biyen ginu-ginu. Iya. Bareng saiki gedhe dewasa ketok ayu. Loh, bocah ki wong wedok ki ngene iki. Bojoku. Mula dadi wong wedok ki sing irit. Bojoku biyen ngono lho. Cilik ginu-ginu bareng sik enom ayu, bareng wis tuwek eleke ra mom. Astagfirullahaladzim. Bojoku ki kepiye-kepiye sing mendampingi sampeyan. Kados beliau Bapak Haji Panito. Di mana ada suami yang sukses, di sebelahnya atau di sampingnya pasti ada istri yang setia. Bojo ki setiane bojo, kuwi nggawa kesuksesane wong lanang. Saeleke wong wedok kuwi kudune dipanggah dihormati, kudune dielem. Ora oleh wong wedok ki terus dilolone elek ora oleh. Soalnya apa? Seorang perempuan, seorang wanita. Wanita itu sampe ngelokne bojone sampean dhewe padha karo ngelokne ibu sampean dhewe. Ngerti ya sampean, ngerti gak? Ibuke sampean ki wis nyetak sampean, wis nglairne sampean ki lair ki sorone kaya apa? Sampean kudu ngerti apa meneh sampean wis ngetang ki bojone sampean. Lah, lek meteng iki 9 wulan. Dina ya. Ngono-ngono sampean ya panggah kolu bojomu elek. Sampean niku kudune ya ngoco. Sampean elek bojone sampean elek ora oleh ngelone ngono kuwi. Wong padha eleke padha ngocone. Ya ya kuwi bener aku. Ngene sing apik bojoku tutur. Dadi iki sing apik melaku. Bojoku tuturono. Lah kok malah aku ra mbawa kesempatan. Lah nyapa nuturi bojone sampean. Iki tersinggung to. Nggih to Mas Akbar. Nggih. Kan sama-sama sebagai orang wanita. Wong wedok. Iki lho.
kowe iki yen ora seneng wanita, nah. Wanita kuwi lak wani ditata. Heeh. Arep kepiye-piye iki apa wae sing kekuranganmu mesti ditampa. Okay. Yen pancen kowe ora tresno, tinggalen lunga utawa pasrahno marang tuwa. Nek marang tuwa ora gelem napa delen bali desa. Lah kowe tak dekek bali desa dipek kami tuwa. Eh. Ono lho dadi ora yayaan. Bujuk dititip-titipne. Kok nek sing amini ku sapa iku? Kita ya kami tuane teko iki. Ono. Katurke apa, Nduk? Iki piyayi bengi iki pancen diajak melekan karo beliau Bapak Haji Pandu. Leres, nggih niki ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Lan ugi sugeng dalu Bapak Panito. Ingkang sampun lenggah teng mriku. Waduh-duh. Pun ketimbalan pengkatan nggih. Mas Akbar nggih. Nggih. Anjir. Kula yo padha nduk. Sampeyan sing pira? Aku ping pira, Mas? Wis marah mbah makape. Oh ya padha, padha karo O. Sampeyan ping pira? Aku yo wis kira-kira ping pisan iki lagi anak. Dah, jare ping akeh. Sampeyan iki po lali. Beliaunya ketemu kita di stadion. Oh iya. Bapak rawuh njur meling to Mas Litik, Mas Lutuk bincang kula timbali wonten garasi. Iya. Ngono. Kalah sampeyan sesuk gak entuk Bali karo Pak Haji. Kan apa? Arep dingge nganyari bis, ning ora kon numpak. Lah kon diseret kon mburi kae. Kae tali ngono. Gledek. Gledek. Mundas kabeh. Nggih iki ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Panito. Panuki sedayanipun sampun sami lenggah teng mriki. Mugi-mugi sedayanipun khususnya Bapak Panito sehat selamat wilujeng. Amin. Amin. Panjang yuswanipun. Dipun paringi rezeki kang kathah barokah. Ora kaning malah kebak. Oh, amin ya rabbal alamin. Niki nggih sugeng dalu Ayang Akbar. Sapa iki? Delokmu piye? Ayang. Ayang. Lho, piye ta sampean iki? Tak omongi. Duh, tenanan. Dalang ki engko nek wis godone lho ya. Nggih. Okay. Biasane tekaning bondo barengi coba. Leres. Aja nganti pisan-pisan dalang gandeng karo sinden. Kenapa? Kuwi engko enek unen-unen. Heeh. Mangan duren, duren aja dimangan tomat aja dicampur karo duren, utawa mangan duren aja dicampur karo tomat. Mulane aku mleng aja rapi sinden marai asam urat. Lho nyapa? Wah, piye iki sinden? Tapi apa-apa, sampean karo Mas Akbar apa? Aku cocok seumur. Kleng. Balano. Eh, gini, dia cacak. Oh, berarti cacak ya? Iya lo. Iki mamane. Heeh. Nek. Iya. Nek. Apa-apa, aku tak oleh ban serep di aku. Weh. Oh, ban serep. Kasih ban serep presiden iki ibu menika. Nggih. Tembangipun apa kersanipun laras wasana. Kagem muka Dimah, Dik. Niki wonten pabuka sebelum Pak Panito diaturi minggah wonten pepanggungan. Niki ngaturaken sak lagu riyen nggih, Mas. Nggih, niki wonten pamundhut Lewung saking Bapak Teguh Satrio Kuncoro, CEO Wong Pusat Manajemen. Matur nuwun. Wah, Lewunge dikerancake ya, Mas ya. Hah? Ademen aku. Oh, iya no. Tapi sir sampean ndak sido adem. Ada. Yang ini gila, ini gila. Modelnya ngono wilo mas, semakin ngono gue. Sinden ni akhir nek sinden kok ngancik remaja. Kok terus nyedak ini kita omongan ini ki. Kok rau rumah setahun kasus meteng ujar. Astagfirullahaladzim. Ini lah aneh bojone. Ngono. Tapi meteng tu bertambah usiamu bertambah pendidikan. Nah ngono. Oh ngono. Iku tu kalem le omong. Mergo ki pengalaman nek sini ki mulai cepet. Lihat ya dek ya. Nembang. Lewung. Napa Mas? Lewung. Mboten bawa ta? Nggih. Nggih. Mangke bibar lo Bapak diaturi kita. Nggih. Nggih. Dicopi. Nah, alhamdulillah. Bawa ya, Dok? Iya. Enggak. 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 Langsung kita. Oh, langsung mawon. Pak D, langsung buka kendel. Pak Tos. Anane, bawani sithik weh. Iya, iya. Pelok lagi. Bawani pelok. Iya, iya, iya. Iki nek ora gawe gawanku ora kepenak iki. Nah, niki lho. Lam lam tilam Baraji Iwatan Paku Lingan Adikku bocah ayu
suwe ora ketemu kepiye pawartamu eh? Pangestune panjenengan kula sae Kang Mas. Gandese luwese aduh nimas. Ojo kowe ngadeg terus engko saya. Nah terus pripun? Kene-kene. Mikmu selehno kene. Ngene lho iki kok iso manuton. Nah, lenggahke ya cah. Coba kowe lenggahke. Iya, properti. Kakang ndak bawa saitik, njur kowe iso mbok teruske lewur. Ya. Ngaten nggih. Aku mesake yen sampean kok kesel. Nggih saestu. Soale aktivitasmu kuwi lak padet banget. Leres, leres nggih. Gandese. Oh, basi dek. Iya. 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 Halo wase. Ndak pundut ke kursi rasane piye, Nduk? Rasane kepenak, Kang. Meskipun mboten kesel iki. Iki sofa nomor 1. Oh. Aku pesen ning Tiongkok. Oh, sofane soba ubah ngono ya. Nggak teko dulu, Nduk. Nggak teko dulu ya. Nyapa to, Nduk? Tak wongi. Ye. Kita iki bar ngendok. Lho. Lah nyapa? Pokoke uwanget ngene. Lah. Wis ndak tak mbok omongke anget barang iki yo ngopo kok iso. Eh, kono. Manuto to. Lungguh ya cahayu, lungguh kene. Lah ya. Ning kuning. Lancir kuning. Padarono ya, Dian. Nggih, Mas. Enak. Sofane sekeco nggih Mas. Wah, niki nek dideleten gene bisi Exindo. Wah, cocok. Cocok. Nggih. Eh. Napa to? Pakumu. Paku. Oke, paku masamu opo modot kok bingung. Ora. Kene. Coba ning kuning. Rada-rada. Nggih, Kang Mas. Lancir kuning ginawa lian niki kok kursine kok men ceplok-ceplok ngeten iki pancen kursi goyang setengah oh. Elektrik oh ngaten ayo kok nek baterai entek nek ngecas ning kene ya ngono ya baterai entek iki kan ya klik mau didul baterai. Lah ya tak omongi. Bolok ya mbok anu ya mbok ditul ya baterai ku sakit. Santai iki lho. Luwase ayune aduh unima. Intan-intene pun kakang. De damel suasananya ngebit. Oh, ngaten nggih. Sragenan mawon nek ngaten. Oke, ndek ya. Sragenan. Lewung, Pak. Diniken salindri, lewung dados. Monggo Mas Arya. Asik. Yeah.
ditutup nih. Sabda mandi kan jangan duduk dulu ya. Sama Mas Joglitik dan Mas Joglu untuk mendampingi Bapak Panito. Siap. Monggo. Suwun berkahipun. Monggo, Pak. Turi turi putih ditandur ning keponaku. Turi turi putih ditandur ning keponaku. Cara tiba nyempuh kira Piyayi nu ngeten iki lho Mas Akbar. Nggih, Mas Jo. Paji panito nuwun sewu. Nggih. Kula niku manggi piyayi mboten kados beliau nyaini. Kok ngaten, Mas? Piyayi sugih ora malih. Nggih. Gesangipun penak yo ora ndangak. Nggih. Sugih donya bondo yo ora senengina. Nggih. Senajan to enggak punya jabatan tapi insya Allah beliau nya anti maksiat. Amin. Ya alhamdulillah. Sehat, Pak, sehat, Pak. Jarine sapa? Pak mesti kejar dagel lho beneran. Kula kula krungu acik omongan kaya ngene kok iso. Monggo Pak. Matur nuwun Mas Joglodo. Siap, Pak Cipanto. Nggih. Mas Joglidik. Nggih, bali Pak. Mas Joglidik kula Joglodo Pak. Nggih, Mas Joglodo Pak. Wah, panjenengan dangu mboten kempal ta terus supe. Mbak, jenengan inget mboten? Nggih. Terakhir saya panggil ke Nganjuk hari ulang tahun TNI di Gor. Nah, nggih, nggih. Gor. Ki Dalang Eko Suseno. Leres, leres. Kula sing manggil. Alhamdulillah. Di ulang tahun Exindo yang ke-8 ini seluruh lawak Jawa Timur itu saya kumpulkan. Nggih. Mas Akbar nanti tanggal 26 main di Ngluyu. Di Luyu Bapak. Lawaknya Mas Komet dan Mas Dodo. Mas Dodo. Nggih. Terus Mas Percel tanggal 6 September di lapangan Kecamatan Luyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Tujuan saya menghibur masyarakat. Insya Allah jenengan Mas Jo. Nggih. Itu saya agendakan rutin sama Dik Niken Salimbi. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Dik Niken terakhir ketemu di SMA 1. Itu di belakang layar ya saya. Niki lho Mas, niki lho. Beliau itu latar belakangnya pun nuwun sewu. Nggih. Piyayi kang berpendidikan tinggi tapi tesik kersa ngreksa budaya. Leres. Niki, ini ki insyaallah nggih. Jenengan ngaturaken sugeng rawuh. Pak Dandim sama Pak Dandim beliau masih di sini saja. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak Dandim, Pak Dandim, Pak Dandim matur nuwun. Nggih, Pak Dandim. Iki juga satu angkatan juga Pak Dandim. Oh ngono. Nggih, nduk niken. Iki adikku mriku alhamdulillah sampun diangkat AL, Pak. Angkatan laut. Angkatan laut diluk ning Surabaya saiki. Bapakku yang dia pangkat lho Pak Iso. Letkol. Letnan kolonel. Klet nengkol kernet. Iso. Moga Pak Haji. Moga mumpung menika sarengan kali duk pangan salam Salindri. Mbok bilih panjenengan badhe nembang paling panglipur dipun rencangi duk niken Salindri semua Bapak. Wah kula mboten saged nembang. Ah Bapak itu hanya untuk penikmat kok. Iya iya iya. Bapak itu ini tuh sangat baik sekali. Ramah, dermawan, apa menelek petuk karo cacili mesti gak kuat Bapak. Gak kuat mesti gak kuat rasa. Gak kuat pengen nyangoni. Teh mesti ndek inganane ke lek nyangoni ke 500 ya, ya. Gitu. Terus gue saiki ning daleme iki. Ning daleme dhewe. Lah ning daleme dhewe mesti luwe akeh. Kae ora nyangoni. Lah apa? Kae iki DP-ne nggih bengi iki lho. Nggih to, Pak. Oke, iki kok berarti bayaran kuntekno DP iki kakean. DP bengi iki kok iso. Ingkang baku kula ngaturaken gung panuwun Pak Haji, Pak Panito. Yektosipun sinten malih menawi mboten kados panjenengan-panjenengan ingkang ngreksa budaya lak ngoten to, Mas. Leres, Mas Jo. Asor luhuring budaya gumantung saka bangsane dhewe. Nggih. Mula yen budayane awake dhewe iso direksa, insyaallah ora ter
hak ciptakan dengan negara-negara yang Leres. Lain. Lain, nggih. Okay. Okay. Pak nembang dipetetangin Don Niken nggih. Ya. Monggo. Oh, okay. Tadi request lagu. Request lagu. Lah. Lagune dangdut napa? Lha sing sampean biasane sing trending apa lagu dadi ben dikancani karo Pak Panito. Apa untuk itu? Nemen ya, nemen apa pokoknya? Nemen. Oh, nemen. Nemen. Iseng lagi ngetren. Sarang-sarang Mas Joglidik, Jogluduk. Pak. Lo rencangi Pak Panito. Siap. Moga Mas, musiki lu, iki lah keluargamu neng disik loro. Anu izin Mas. Oh izin dong. Nggih. Lah biasane lek enek tukang ngebas. Ah. Terus melodi lah sing lur anu muntaber. Oke mbok pecat. Mboten. Coba diganti lagunya. Apa? Jangan nemen. Apa gini. Koordinasio jajak. Kote sapiro jajak. Anu maine karo apa? Nah, iki soalnya aja gawe cuap penggawe. Allah ya. Malah buka buku bon bener. Lah iya. Ini kapan nomor didelok buku nomor adanya. Ya. Aku minta adanya dulu sering. Iya, iya. Kene nduk, kene nduk, kene. Pak Panito lho nyanyine Mas sing di sini. Iya. Oke, aku njaluk kuwi kon seso, seso ora melu abarne yo. Kowe iki ngawur ora kok seso ora melu abar. Seso iki ora melu abar. Kuwi wis ora dijak. Wis dhewe-dhewe kok iso. Aja. Jadi ini bote ini yang ngerti tau jenis malah iki ganti wong iki cara sopir itu serep ngawur ya yeah. Sopir itu ya enak serep ya kok bisa oh, nadanya mas berapa mas nadanya? Marah ya gini gila marah ya awakmu pikiramu ratek cepet lah weh wiremu mau kayak mburi jadi masuk angin masuk pengaruh yuk yeah. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku mbok semangati ngusapi loku sing brebes milih. Piye Mas? Bar dirayu nikeno bisa kadol siji kita iku. Boten malah tambah. Malah tambah. Sik. Oh, piye. Bu, panitia, kopine ngriki kirang, Bu. Iki iki dodol lho iki. Dodol niku. Kok panitiane ning ngri. Panitia. Panitia gundulmu. Yo. Oke, Pak, nggih. Sareng Pak Panito karo Nduk Niken Salindri. Biasa di luar. Biasa. Sampun marem nggih, Pak. Oh, sampun. Ping bolak-balik. Nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi saged dadosaken renan penggalih panjenengan lan sedaya keluarga wonten ing Sindu 57. Amin. Matur nuwun. Sembah nuwun, Pak Haji. Sembah nuwun, Pak Pandu. Boleh tasik wonten satunggaling pangandikan menapa, Derek?
Atur nuwun sepindah malih. Ini penontonnya bukan orang sini saja. Oke, leres. Dari kampung Sayang Loyo tadi saya jemput ada 119 bis atau berapa. Masyaallah. Saking Loyo, Pak. Saking Loyo. Alhamdulillah. Bincang wonten Loyo tanggal pinten? Tanggal 6. Tanggal 6 September. Ini tanggal 8 pas ulang tahun Exindo yang ke-8. Alhamdulillah. Sukses selalu. Ini lho Mas Cobi. Ning riko dijemput antar jemput niki Cobi. Anu Pak, kula tak nderek-nderek matur mbok bilih binjang wonten pedal kula badhe ngambil bisipun setunggal. Monggo. Nggih. Gopo? Heh? Gopo? Tak dol. Mampir ora yo ngapel tak nggih refreshing to kok iso. Mboten Pak, kula namung bijak kemawon kula tak nangisi panjenengan. Nggih. Kula pengin dolan kalih kanca-kanca dalang-dalang kalih kanca-kanca yoga, kanca-kanca sinden, mumpung niki enten bos Exindo ambinjing pas sepi-sepine tanggapan, mengki kula ngapel bise Pak. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Exindo ini langganannya Woko Channel. Mangke insya Allah kalau tidak bulan depan nanti lagu terbaru dari Garasi Exindo akan launching. Amin. Penciptane Cak Joglitik Jogluduk le gapiye le gapiye. Ini saya beri kesempatan nyawer. Oh siap. Okay. Monggo Pak. Enggak enak sama Dik Nigan. Oh ngaten Cik, derek panjenengan Pak, derek panjenengan. Menika. Wong nyawer iki lak kondine padha rung ibadah. Ha nggih. Wis digawe syariat ngono kuwi. Sepakoh ngono kuwi. Barokah. Bapak iki tak ngene iki. Anu ndang mapan ning pojok dhewe ngono. Teng awake nyapu wis jane. Iya. Bakul kopi pun ning ndi parane. Ono. Ben iki urung dibayar. Lah sampean nyapa sendal? Aku sik tak golek ceperan ngono aku wis. Masakbar wis ngliru. Masakbar. Berharap kula panjenengan kula nampa berkahipun Pak Panitu. Leres. Nggih. Wong ngeten iki nek teng omah tengok-tengok ya sapa arep ngundang lak ngoten to. Nggih. Teng mriki tengok-tengok ditanggap lho, sik ditambahi sangu coba. Leres. Ora iman kok pripun panjenengan iki. Terus nggih barokah, barokah, barokah. Alhamdulillah. Mas Doi nyapa? Mas Ruduk. Lah, bapak iki lho. Lah wis disaki neh ndek mau mek diwehi mau. Lho syukur. Ora. Duit solar wis mlebu neh. Ya ora apa-apa wong aja aku iki alhamdulillah pokoke diparingi alhamdulillah gene ora ya ora masalah ngono aku wis. Oh ngoten. Nggih nderek-nderek bapak nderek-nderek. Alhamdulillah. Niki didum wong akeh nggih. Nah, sebagiane dhewe-dhewe. Mbah nggih. Nggih. Lah betul apa-apa? Betul apa-apa? Mas Jogludhuk. Ini kagem Mas Jogludhuk. Alhamdulillah. Nah. Khusus mulek aku yo iwuh to yo ngawur iki oleh sing ngene iki. Yo nek bapak wis ngitung ngono kuwi lak yo wis jelas to. Ayo kono dak merapat. Iya iya to kalem-kalem. Nek bapak kadung lenggah rasani. Nggih nyuwun pangapunten bapak. Lah nggih cepet ngeten Pak. Ada yo lemis eram kok iso. Tepuk tangan untuk Pak Haji Panik. Luar biasa. Matur sembah nuwun Bapak, sehat selalu, sukses. Amin, sehat selalu nggih, Pak. Nggih, sembah nuwun sangat nggih. Pekang wigati. Nggih. Pokoke alhamdulillah lah, Pak Panito itu adalah sosok pemimpin yang kita kecap, Pak. Kecap. Sandale Pak Panito. Bapak madosi agemane lho. Sandale. Bapak ngagem sandal. Ngerti apa ora? Lha kok ya priyo cepane karo iki enek selep lho. Lah. Tok. Apa to? Cok, agemane bapak iki lho. Weh, iki jan mau ki nang kene kok iso mangsamu. Hei. Hei. Kuwi nyapa? Aturno pake. Kok dhewe kok iso? Pak niki nebuse 100. Boten. Oh, ngawur bae. Cepat iki. Monggo sembah nuwun. Sembah nuwun Pak Panito. Terima kasih Mas. Niki istirahat dulu. Heeh. Bapak ki yoga, waduh yoga urung. Yoga dadi siji karo dalang sampeyan. Okay. Yoga dadi siji, sing urung ki tukang son. Tukang son. Oh iya. Ah, tukang son ngono. Tukang son. Ngono rata pokoke. Ngono lah kuwi lho.
Luah tukang contoh copot ya ngono kuwi. Lah iya. Ya mari yo. Tak dalek ya. Roh Deni mas. Alhamdulillah iki lho. Cuk wopet meneh kok. Kason. Oh, cah cilik, cah cilik aku lek seneng cah cilik dulu. Cah cilik, cah cilik, cah cilik. Wayang niki aku seneng. Alhamdulillah barokah. Luar biasa. Sik bakul kopi mondi iki kacung dhuwit bayar kopi iki mah lho. Oh no, ini alhamdulillah. Kanca-kanca WMC, WMC, wayang mania community. Wayang mania community lho. Wayang ngopi iki kok mburi, ngopi mburi. Nggo ngopi Pak Dik ngopi. Ah, ngono. Sesuk bali sesuk bali 300. Rumahsamu koyo nganaki kok iso. Lanjut dengan suasana yang gembira. Nggih. Ya, Mas yo. Niki mumpung suasanane teng bis to, Mas. Nggih. Garasi bis nyuwun sewu kagem hadiah Exindo yeah. Kau nyewon lagune jenengan sing terminal nih kalau oh siap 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 kocok pemusik pun latihan nih oh iya suasananya kan klop oh siap siap ini yeah. Saya khususkan okay. Untuk warga masyarakat Nganjuk dan juga karyawan karyawan Exindo 57 yeah. Terminal Gayatri ya kalau saya pun janji ke Bapak okay. Nanti insya Allah bulan depan saya buatkan lagu untuk Exindo siap yeah. Matur nuwun ya terminal Gayatri Mas nggih. Nggih, nggih, nggih. Ah ini. Yuk coba Mas. Sokatmu sak pira? Katmu sak pira coba? Jare lunga ora suwe nyatane nganti tekan seprene. Apa kowe wis lali pamitmu ning terminal Gayatri? Kok wis ra kelingan nalika biyen pacaran pamit lunga golek pangan bareng mule wis kawokan dengan ya dadeke Mas ya siap oke yuk pas kalian madanipun Terminal Gayatri lan tresnaku bisa nyawiji nganti rene kowe durung bali ayo Arta Brata kowe lunga tak gandeng tangan musik kiwa kaya kaya ora bisa medhoke tresna namu isi tasipa nek jerut dodo muka kowe isi wis ora kelingan alhamdulillah sekali lagi untuk penutup okay. Balikne rosoning gamelan Mas ya. Boleh kita melangkah ke modernisasi okay. Tapi jangan meninggalkan tradisi. Sindene Asta Brata, Kodik Patricia okay. Sampai Mbak Pesek Jumeneng yo. Yo cepet ico, cepet ico. Yo. Tompi. Yo. Hey. Mungkin-mungkin
waranggono nom-nom menika saged awet nderek njenengan. Amin amin amin. Bosong ngadek kok ya rancak ya. Rancaknya mengke. Panjenengan leh ngopeni sinden-sinden kados cepluan menika. Cepluan. Yo, moga-moga sing gamelan lali janjine ya. Heeh. Di gedruk nih lali janji nih yuk kur baik bareng-bareng nembangi oh ya yuk moga gedruk lali janji nih tante Yeah.
Joglitik, Mas Jogludhuk. Nggih, Mas Limbuk. Sampun sawetawi sanggenipun paring lelipur. Ingkang baken Mas Joglitik donga napa, Mas Jogludhuk donga napa. Namung satu kata, mudah-mudahan Garasi Eksindo kedepan semakin jaya, jaya, jaya selamanya. Amin. Dan Garasi Eksindo 57 kedepannya akan lebih maju. Amin ya rabbal alamin. Macange Yulimbuk kupat lepet beten liwat sedaya ndum slamet. Nggih. Mugi-mugi ing benjang kula panjenengan saged pinanggih makem pasaran malih krana sehat wal afiat janipun. Amin. Lakon wonten topipun lakon tawon kota. Ya lak tawon. Nek ini lak lagi guyu. Tawon. Lakon wonten tutukipun, tawon wonten topipun. Ya diwalek, heeh. Sampun nuwun, sampun nuwun, sampun bertemu lagi ya. Barakallah, nggih, Mas, makasih nggih. Bukilo orang mati ni dulu kuyu rumput mati ni. Yes,
Thank you.
Bajar Sambel di dekat Balong. Aku lupa namanya. Tanggal 15 November sama Pak Bayu aja. Ya semua itu tergantung jadwal, guys. Jadi kalau udah masuk jadwalnya ya udah. Apa ya sekarang itu karena banyak sekali gimana ya? Yang penting sehat.
Ke Batam kapan Mbak Elisa? Ke Batam nunggu yang undang. Halo Ki Sugito Purwoasmoro. Gilang Nusa, halo. Fotonya banyak ya kita kemarin. Maaf ya kalau yang selama ini aku tidak pernah menyapa kalian atau membalas komen-komen because of gue kadang sibuk. Bukan berarti aku sombong atau tidak sempat. Jadi aku kadang harus memberi waktu untuk diriku sendiri. Netizen tuh jangan memutuskan gitu ya. Gak usah memutuskan. Langsung jadi make upnya. Filter ini. Nenek yang latang langsung. Coba kita enggak pakai filter ya. Sing asu ku sing asih. Nanti filter yang lain. Sing ulu sing apa sing tegak kelawan buntu. Belanda. Oh, halo Bu Lili. Sing halo, halo, wis ngono iki carane menyapa dewe-dewe. Bali omringasa. Hai Mbak Ika, Mbak Ika sedang menyapa. Halo semuanya, apa kabar? Sehat-sehat semuanya. Gimana di sana, pada kedinginan enggak? Di sini kedinginan. Butuh, please, butuh kehangatan. Ada streamingnya, please cek dalam seno sekarang banget. Ibu masa akhir yang pikir sih. Ya, ibu yang paling kedinginan itu kasihan. Cus. Ini kuping-kupingnya ini. Ayo diinskan. Kopi sekali pastu nasi. Sudah hadir sang putra. Ini urut mengadu. Akhirnya berikan kolesmu Rahayu satu kumaikan Rahayu mering satu kumaikan. Salam dong buat Mbak Ika. Oh iya Gilang Nusa. Ini salam dari Gilang Nusa. Proses sepuh. Terima kasih apa? Mbak Ika. Oh iya. Terima kasih. Dan kesuruh minta. Oke udah ya. Durung mulai we durung le andang libuan bae ngantem sik yo perang bojo kinaru bertau jasi hendes kantang panatar Jakarta lagi aku rencana ke Jakarta tanggal November tapi aku enggak dalang ya ada acara lain tahun hormati
Bobo Kepala Desa. Amin, Bayu Kristian. Bobo Haji Pujio. Ponosobo, halo, lakum aku. Desa Kudusan. Ya udah, AC jadi gedein. 28, 28. Darboro Kartam Sutrisno. Lembaga Desa. Besok ada acara, aku ada acara di Cilacap ya. Di Cilacap sama ya aku jeder. Bobo Mustika. Kalian rapat ya. Entang kalau berhenti. Tanggal berapa ya? November pokoknya. Bukit Bobo Waluyo. Jalan Bobo Hendung Samping Kebudayaan Temanggung. Bukit Entang kalau berhenti. Darboro Kartam tamu undangan. Entang kalau berhenti. Lampung Rumi ada apa? Sumbu bulan panjenengan satu saja. Mimi jiha sesanti wonten asan. Gusti ing kampo welas. Bawa sih mau jakson. Dene ing hari puniko malam suwasu iki tanggal 1 November tanggal kalipun kita pembagian kami lakukan tasakuro sabran lepek ingkang dipunwastani. Gimana caranya dia tahu setiap bayi saya tampil? Ya itu aku juga gak tahu ya. Aku mau ngasih jadwal, tapi itu gak enak beneran ya. Selamat siang, tetap jadi nanti kita ngeliatin Elover Jogja aja ya. Aku mau ambil dia temanku admin Elover Jogja. Mata datang kita sama Kami sambutan sami panjenenganipun Bobo Lurah Haji Pujiono saha saking Mustika Kecamatan Adujo. Kawula boten saged matur ing kajawaban kanthi dipun sampun sanes sedayu ramé sumangga kanthi punika tepat tanggal 17. Bismillahirrahmanirrahim. Mungkin begitu malam hati joros dari atas gelombang tanpa kinerja perancaran sambil tegar. Untuk ini sangat cengih pun jumbo, akan dibuka sambutan sambil berdoa. Kita coba ya kalau asli kayak apa ya? Yang asli, yang asli, yang asli. Sasana kita harus semangat dan berdoa di depan dari semua. Semoga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kamu jangan macam-macam sama aku ya. Saya tidak membola nama hati. Jangan macam-macam kamu ya. Pak Hasan pun sesebut adalah kesepuan. Pak Bimi kau dari. Wadah Pak Hasan pun. Bapak Samad Adirjo sebelum lalu Bapak Wadah Pak Hasan pun Mustika Pak Dan Ramil yang kau hormati pikir agak bintang-bintang perangkat desa Purbosari yang kau cintai Wadah Pak Hasan pun Rencang Sangking Marko Laras Sakin ngayuk jembat Tuhan dilihat yang kau hormati Haji Prambah, Dumateng, Bapak, Ibu, Sedoyo, masyarakat Desa Purbosari. Hadir khusus untuk warga Liangan. Sugeng dalu Bapak, Ibu. Sehat, Ge? Alhamdulillah.
Puji syukur, alhamdulillah menunggal puniko Allah mencewu cuman Bapak puniko Allah menjelaskan semua wajah makempal, menunggal sarang-sarang, tak mangkir Tanam desa mau dibuat desani sarang-sarang desani Rindu purwo, ingkang insyawok sedalu nafas Nanti alhamdulillah dinarikan hidup jari sampai dengan ini. Sholawat, wassalam, tanpa kabunnya akan kemantan kesimpulan kita yang besar Muhammad. Sholawat, wassalam, tentang kau kemenangan, teguh sopa hatipun, mulai dunia kekirin akhirat semakin. Para matur Bapak Ibu, yang meriki kaulah api nanggani pemerintah desa Bogosari, dengan sepidah matur nuwun, dumaten, panitia, merti dusun, merti bumi, dusun liangan, ingkang dalu menika kawula sarengan dipun undang lan alhamdulillah atas Allah badhe matur apresiasi dumateng panitia lan segenap warga dusun Liangan ingkang dalu menika wagen rawuhaken ringgit purwa saking ngayu jo kabah diningrat warga laras tepuk tangan. Teman di bawah ibu, tiap tahun burun. Tapi ujinya. Kalau berbeda cerita lagi, jadinya tak sederhana. Ya ada. Bapak ibu, nyuwun sewu. Kados acara yang berbunyi kau minangka serangkaian acara merti tirta amerta bumi utawi merti dusun ingkang berbunyi kau tangkaian hari kedua kalau ini sampai dilaksanakan kegiatan kira budaya sampai cukup diperasakan kegiatan seni budaya masyarakat desa Bogosari langgar buniko alhamdulillah ini dipuluh kasih bidang diperasakan kegiatan saking kemudahan insya Allah sedoyo kegiatan atas swadaya masyarakat buniko sak mangkih waktu dibunuh tanggungan sehingga kegiatan kesenian tradisional semakin waktu merupakan pulau panjenengan semua satu jodoh deh seni itu menyatukan seni itu merupakan lantai semakin disukun mugo-mugo hari ini sehat sedoyo sehingga dalam sebuah sangat meresani enggak-enggak sangat enggak-enggak sakit sehat mirang saking pergi deh monggo Dalu puniko, sepindah malih, matur nuwun, dumateng panitia, sedaya masyarakat wonten ing dusun Liangan, Bogosari. Sepindah malih, apresiasi dumateng panjenengan. Tepuk tangan, malih. Niki mau kula pun matur wonten panjenengan. Di dalam yang saya satu sih pun niku kula walaupun rasa tiap tahun bagaimana itu persahabatan itu gak? Gini mah kamu dan gini makatan bapak ibu yang mau kalau terakhir sepidah meleh tetap semangat tetap sehat benjang pun rampun layangan pun rampun kegiatan jenengan makaryo maleh pina pikanto rezeki engkang kata insya Allah ke depan kegiatan terus berjalan dengan baik lan sedoyo masyarakat Desa Bogosari tansah pinaringan sehat wilujeng samudayanipun. Mekaten lan semanten akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Vega. Sebar ada aku ngomong. Capek tadi ketawa-ketawa. Hormat sedaya kaum sabodang saking kutul kepala desa saking kubur haji fungsiona kami dalam kubisun wongso kita mencintai di rumah sabita saking pasien kubur cara berani dong semoga dan kita semuanya Terima kasih.
tapi di pojok di dekat bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semuanya. Yang terhormat para sesepuh Facebook, tokoh masyarakat wonten Dusun Minangan, Desa Purbosari, yang saya hormati Bapak Kepala Desa Purbosari, Bapak Bujono. Yang saya hormati rekan-rekan dari Muspika Candiwoto, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil. Yang saya hormati rekan-rekan perangkat desa BPD Lembaga Kemasyarakatan di Desa Purbosari. Yang saya hormati rombongan dari Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Kabupaten Temanggung. Yang saya hormati Bapak Ibu warga masyarakat Purbosari dan Tamrin Barat. Puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala.